tanggapan. Nah, ya. Nggih. Mas Julang pinarak riyen nggih, Mas. Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita. Siap. Ya. Oh. Mara sang Arjuna Hasmunira kama nungsan sawangnya gendreh memanis ong liringe dikamantyan kengis sing ujwala kongas singa mulat leng-leng brangto Kakang Badranaya wiwit kuncung nganti gelung kedhi wrihatna Lambudidaya netepi darmaning kasatriyan kanthi sak becik-becike ning yogene palungguhan iki aku lan kadang-kadang Pandhawa nemahe lakon sing paite kaya ngene peteng dedet kaya ora ana sulaking pepadang Kakang. Begegek ugek sadulita Nuwun sewu Gus Ndara kedhi wrihatnala kula mboten maido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya tama nanging nuwun sewu menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane Den. Nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar. Kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji, wong yen diuji bakale ya diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti permati lan ngati-ati. Wong sugih nika ya nampa ujian. Wong sugih cobane dadi wong serakah, wong pangkat ujiane dadi wong murka, wong pinter ujiane dadi wong sombong, dene wong sregep ngibadah ujiane dadi wong sing semuti-muti, Gus.
boten wonten ginanipun sampeyan ngetuni lakon ingkang sampun kelampahan. Ning mangsawang nika ingkang dumados wonten madyaning alun-alun ingkang raka nenggih pun jaga bilawa tetandhingan kalian Raden Rajamala. Wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang boten kinten tinemu ing nalar. Saben-saben Rajamala mati cinemplungake wonten madyaning Sendhang Watari bali urip melih ngoten marambah makaping-kaping. Yen sampeyan ora makarti sampeyan ora tumandang bakale sampeyan mengko getun keduwung tembe wurine yen nganti Sang Jaka Bilawa mati. Banjur palungguhan iki apa sing kudu ndak tindakake? Sampeyan mangju mangkat. Kula kelingan sampeyan nalika mapan wonten ing wana Kamiyaka nate dipun paringi wujudipun sipat kandel minangka piyandel. Jemparing Brama Warastra saking Bathara Brama. Niku mang lepaske mang tibake wonten Sendhang Watari bar niku mang surung donga kira-kira lakone niki mangke pripun Si Rajamala? Mitrakala kang kuminga katampo samya matali lerkat piwateng kota kasmengkung tangni
Raja Kala. Wah, mati. Rinangka kinempet-empet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati waladalah babar pisan aku ora nduga mono kowe beda karo padatan sing wis-wis saben mati cinemplungake sendang watari bisa urip meneh ning ya kene ripalungguhan iki lebur tumpur kaya ngono Raja Malang. Ora. Aku ora bisa nampa kanyatan iki. Sawangen Patih Kencaka. Jagone mundur, botohe maju. Saanane menungsa wirala babati kulune. Permara reh manguswa miyung ambrengeng kadhi karunaning kaswasih aneng marga memalagung wah Mbak Yuku Salindri Ayi Bilawa kowe lumayu mlumpat saka pepanggungan apa ingkang dumadi Bilawa cetha lamun turik lan licik wong Kincapura ing atase jagone sing jenenge Raja Mala wis tak pateni ambyar ana madyaning sendang watari Bata ora trima sumbar majiya-jiya si Patih Kencaka ora kok jur aku iki jirih getih wedi matine aku moh ngrusak tatanan aku mung tanding karo jakone wegah aku tanding karo bata ngisin-ngisini yen pancen kowe bakal nguncati tetep dioyak karo panjenengane Patih Kencaka kae ning jero pasar ana wong pirang-pirang bisa kanggo srana kowe ndelik Bilawa. Lir sapating sun tumile ngangulati Puspita metemindah kang warni ibarate kaya geni ingkang mubal-babal murup manghalat-halat banjur sineram wujuding banyu. Aku wis ngubengi jagat saisine nanging lagi iki aku nemokake wong ayu nek nganti tumpuk undung
kaya mangkene. Wiwit saka pucuking rambut nganti jempoling sikil babar pisan rene gethek cirine wong ayu nganti sumunar mawa cahya prasasat kaya rembulan purnama siji. Kowe sapa wong ayu? Muni nggih. Dangu dumateng jasad kula. Kula abdi ing kraton Wirata ing winten dalu leladi dumateng Raden Ayu Utari. Nami kula pun Niken Salindri. Salindri. Dadi kowe bature ponak aku Utari. Nggih kasinggihan Ing atase batur tek ayune kaya ngene. Mula kala mangsa wong omah-omah bubrah, wong bebrayan rusak yen mrangguli batur sing ayune kaya kowe-kowe. Nggih menika nggih wonten filmipun. Latazan. Bloko suta, blak utang terus tegang terang. Ya terus terang. Aku kaprawasa rosaning rasa tresna kawan kowe Salindri. Manuta dadi mbok patih. Nun ngapunten menapa Raden Patih Kincaka dereng kagungan garwa. Ya wis, wong sampun kagungan garwa arep bojo dumateng kula. Mangke tartamtu badhe siya-siya kalian kula. Kowe tetep dadi mbok patih. Lah mbok sepuh kados pundi tak Ombenane baygon. Dheweke mudhar ora ana sing bakal ganggu anggenku karon sih kawan jeneng sira Niken Salindri. Mboten saged amargi kula sampun gadah pacangan. Wis duwe pacar? Sampun. Menungso ngendi? Sanes manungsa ning sipating Gandharwa. Gendruwo? Nggih. Gendruwo ngendi? Ingkang tenggo pojok beteng Pasar Wirata mriki. Mila menawi jengandika badhe malakrama kalian kula menika klentu karana kula sampun anggadhahi katresnan nadyan wujudipun gendruwo. Ayune kaya ngono tek dadi pacangane gendruwo. Apa kowe ra gila? Nun sewu katresnan menika sipatipun wuta, mboten nyawang menika menungsa menapa makhluk sanesipun. Langkung prayogi kula palakrama kalian bangsaning Gandharwa tinimbang dibojo karo menungsa ning pakartine kaya setan. Rabene. Ayo rupamu ning landhep sing dadi ucap. Wong wadon krubya kabutan pinjung ning diparam tetep ndak uyak. Ora kena tak los njal tak kasar. Tak seret marang kepatihan dadi bojoku. Loh! Oh! Wait! Oh! Wait! Oh! Oh! Pa! Hey! Ayo, iki rupa kinca kakang tak jaluk. Wit. Woi. Ah. What? Oh. Loh. Loh. Oh. Ah. Ah. Loh. Tobat. Tinimbang kowe mengko keseret ana paukuman kowe lunga. Kowe lunga pira?
Salindri. Kunjing langit kelap-kelap katon Leregin sanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik sembah pangabekti kula kunjuk Raden Seta. ya ndak tampa iki ndak sawang pamanku Kencaka rupa Kenca Seda ana sak pinggiring pasar mongko sing mapan ana kene mung kowe Salindri. Ayo ripalungguhan iki manuta ndak unggahake ana pendhapa pengadilan apa sing bakal ndok tampa saka Rama Prabu ing Wirata. Muni inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Raden. Jaya Tama Ambara ruming kusuma Inuwun Kyai Susarmo. Ramyaning kang sasangka kumaha